Ki rada sip iki. Ngapa? Hah? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane. Kayak aku iki kaya manten anyar ya. Lah ngapa? Ah, iso iki sak radong. Aku diwarai jenggleng ya. Ya, ya. Dipaske. Ya, ya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya? Hah? Mburi. Ya. Soalnya aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, Terus? aku kecontonan. Ya lah. Ya wis gek ngarep. Nang ndi kono ndi? Kene kok. Oh, tak Lah jenggleng karo nandi kok nang kono. Golek nggon le rada. Rada apa? Omber. Ringane bonakan jangan sabar ilang sabar niku ora sebelah ora campur kumandang goyang sembarang ya sinden-sinden wis mulai naik daun ya wah jan seana gleleng bengi iki ya diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya isih perawan ya sing siji durung tau ngetokke macan ya Halo. golek liyane Ora iki mawon ban niku sing ra nganggo kabel malah ramune apik sing nganggo Ramune kok. kabel. Oh sing iki isih perawan, sing iki. Ngapa? Wis, ha nggih. Nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. tur suwe piye maksude Wis lawas, Mas. oh nggih Titikane anu, Mas. titikane apa Denyut nadi. wo Loh, Apa? kok iso denyut nadi kok Iya. nggo titikan wong dadi manten Oh, ning nggon tangan, Mas. Hmm. Pane ngene. Piye? Ya ala. Gredeg, gredeg, gredeg. Kuwi nek manten. kuwi tegese wis Wah, wis kesuwen. Ane sing kok kesuwen naku cobane. Ah beda, Mas. Kose Mas ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing Nggih. jumeneng monggo katuran lenggah. Ya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Ya. Aturan lenggah nggih, Bapak. Mergo kene iki Pak Bambang Sustyo nimbali awake dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para akeh. masyarakat, Ya. nggih. Dadi ora sewiji-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Le linggo alon-alon, monggo linggo. Lah, kok urung? Mengko nak yo linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebore. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, Ya iya. nggih, katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo, nggih. Wiagane ngadeg. Lho. Loh, lah piye sing nuthuk gamelan nek ngadeg? Iya. Biagane ngadeg nutuki dagelan ngono piye? Ben pasti ono. Isih sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine sih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to no. Kula. Heeh. Kudune sing duk-duk ngono kuwi. Nek ngono aku mau piye? Redek, redek, redek. Lah nek ngene jenengan kaya ngopo? Eh? Ngene jenengan kaya ngopo? Demok wae. Endi to iki? Nggih. Piye Mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho, Tin. Kok nadi? Lah iki nadi lah apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah, Sing dicekel ki nadine kok sing keri ngisor? oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane no. Oh, nyambung ya. Nyambung, dedet dedet dedet. Dedek-dedek aku. Nek jenengan luwih suwe lho. Nek jenengan luwih suwe. Biasa kerep olahraga kok. Olahragane ngopo? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ke piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mau lho. Push up, set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah kan jenengan ya ayo. Engko ora sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan tak wis sehat to? Iya lumayan. Ora kaleng kematkan ngono ngopo e? Ande mripat to. Coba. Biasa wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan ten kene Pak Bapak. Bambang. Iya Purnawirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing Halo, Pak. cetha. Nggih.
Iki wis ceto lho. Oh aku wis udah ngomong. cetok. Ya, selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di Citylink ya. Citylink. Citylink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Ya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarinya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantunnya piye? Pantune piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya. Dirungokke. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dedet. Belia deg-deg ya. Iya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Urung tuh. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Iya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis iso Apa? pantun ora? Aku ra iso. Yo rasa pantun. Lah ngopo? Yo nek aku kur peling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus Yang lho? minimal dongake pinanganten, Mbak. Wong Pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Yo, berbahagia. Berguna bagi keluarga dan Yo, masyarakat. Rantut runtut runtungan kadya mimilan mie goreng. Tur peling siji aku. mie goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Terus Maksudnya piye? kon Loh. piye? Tegese rak pramugari karo pilot to. Nggih. Mula ya mboko siji munggah. Aja medhun. Iya. Sekarang. Kowe ngopo tok kaya dong? Ya bagus. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Wonten yang Tegese itu masa bareng-bareng. di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Bab. Piye? Mbokku ya penerbang. Padha ning Ayo. ngene iki penerbangnya teneng. Aku udara. Udara. Nek kowe udari. Kok udari? Lah wedok Oh iya. harus diudari ya. Kok juga harus diudari ora? Mas Yono. Iji. Mbak Elisa. Nggih, Pak. Iki arep meneng-meneng Pak Bambang Sustyo ki ya baut ndalang lho. Wah, sial. Aku dulu Jenengane ya iso ndereke. ngasto dadi dalang. Iya. Oh, ning Suluknya aku bagus. ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu. Lho. Loh, ngaten. Lah panjenengane iki wis Marskal Madya. Duite wis mengalir kok isih arep dadi dalang ki nek nanti payu ade mangan apa? Nggih, nggih, Arep Pak. mangan nggih. apa? Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang Nggih. iso nanggap wayang. Ya. Nggih. Apa ora langkung prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Nggih, Ya. nggih. Oh, nggih, Ora ketang saya. sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhawuhake. Ah, nggih Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Monggo, Pak. Katuran Marskal Madya Bambang Sulistyo. Monggo turuk. Turuk tuk tuk. Yes, Nggih, kendali matur Pak nuwun. Bambang. Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Le dijak salim kur Elisa itu. Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora Sewu, Pak. Net sewu nuwun. niki. Bakal itu tambahan aku. Nggih. Sapa jenengmu? Tambahan donga Nen pengestu. kenal kula ta, Pak? Ora nganggo wuh jarine mau Mas Seno. Ini bunga Pak Mboten. Dudungwo ya. Nika bunga Pak, senajan isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Seno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sediluk nggih. Monggo-monggo, Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan Bu. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama 1 minggu sebelumnya itu sudah nyiapkan tempat parkir ya,
yang di kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan sampai habis. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik Oh, ya. nggih. Sithik mawon nggih, Pak. Hah? Sithik mawon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya ya, untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada, KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten Oh, ono ya. Wonten kita setunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tangga tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah dalam rangka opo? Melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya Kula. iya, Mengangkat kemiskinan. nggih matur nuwun. Terus apa meneh? Mumpun sithik mawon. Sik, aku tak ngundang nyaiku boleh ya? Wah, Monggo. Boleh, Pak. Kene mah. Nah, Kene mah, ayo mah. Biasanya duet loh Pak Seno. Biasanya duet. Berdua nih, Pak. Ayo mah. Wani ora ayo. Ora. Ini. terso. Nah, tinggal situ aja, Bu. Ning bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan jaman isik apa ya Coco Meo ya, kerucu itu. Gaweane cok ning pendopoku. Ya, saiki kemayune ora njamae. Dulu aku Karung jagung. Ya. Yo ditinting sih. Kekarane wong akrami. Ya. Aduh, suaraku kakean pisang kepok kuning. Dadi ganjel Dik, Pak. Iya. Terus surjanku yo anyar Pak Tusio nih. Tutu bondo tutu rupa Monggo mbiyen bendina numpak pesawat ki latihan nendi ya. Ayo karo nyopir pesawat tempur. Hamong ati pawit tane kowe ngrungokke rada serius Lisa. Aje. Santai aja, santai. Terus? Penek ya. Hah? Terus apa gimana anu? Luput. Oh iya. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Oh, ora ketok ya? Ya wis. Aku matur nuwun kanca-kanca SMP nggodean ya. Mas Nggih. Beni ya. Endi ngadeka coba? Mas Beni ndi? Mas Beni. Oh, ini konco SMP yang paling ndugal dulu. Ya, Mas Tri Joko. Wah, mana itu? Cok nanggap aja nonton wae katane Mas Eno ya. Iki bosnya nih Mas Eno, bos Purawisata. Wong nggih, iso kolaborasi kali dangdut.
Nah, wis tekan apa ki mau? Oh. Yen angel ke langkung sing ngandani ya sapa? Modiar. Iki mergo surjan ku anyare Pak Tusio iki. Tan kena numbas arto ya tepuk tangan ya oleh Iya, tepuk tangan. senajan wong sengon nembang ya iso Anjir, sithik-sithik anjir. nggih Adeno yo Mangga Sarung jagung. Yo, yuk, dados. Wangi Yuk. wangi ya. Ah ini istri. Ojo lirak-lirik kowe, Pak Tusio. Yuk.
Nggih. Romantis lho Pak Seno ngene iki lho nek karo istri iki koyo pengendangnya karo Tatin kepengin. Nggih, kula terus arep sak etuke. Ya matur nuwun yang terakhir gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yuda Ningrat. Nggih. Sampun rawuh mugi berkahnya itu bukan hanya untuk kita tapi juga untuk seluruh yang ada di sini. Amin. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Jaga suwen ben gentenan teruske nganti jam 10 esuk. Nggih, leres. Nggih. Matur nuwun ya. Nggih. Wayangan model ngendi niku? Pun sae niku malah kula awane ora ngliwet nggih. Nggih, matur nuwun Pak Nggih, Bambang. nggih. Nggih. Ya. Nggih Pak, santai mawon Pak. Nggih, Pak Bambang nggih matur sembah nuwun. Tutuk. Kaya aku. Pripun Mas? Awe nek nang omah nek bali mayang iki ya mesti langsung cipika-cipiki karo bojo. Alah tenan. Tenane Mas. Heeh, tenan. Wengin romantis. Nggih. Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot ngono piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo Nek di pilot, bojo, piye perasaan? Aku ora iso mbayangke pendak dino ditinggal terus ya. Lah ya bener aku ya rasa Ora dibayangke. ditinggal ngomong dijak tempur terus kowe ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Ada. Ora usah dibayangke sing penting tempur. Lah itu Mas. Iya. Perang. Heeh, iki ana pamundutan lagu diaturake. Nggih. Ya, caping gunung iki dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Ya. Sing jenggleng si ana. Ya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih mboten napa-napa Mas. Tak ndelok jenglengane nek sepuh iki kaya ngopo. Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to ya ene kok. Lah aku ming tekon lho. Ayo, aku mung tekon kok entrit ngono kok ya. Ya. Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Oh, Ya. nggih Pak Haji Saidi. Saidi. Fajar Group. Heeh. Saben bengi nyawa Piye mbok dipaske? Wis tak paske ning malah merucut. Lah ya piye mong ya mau urung wayang jengleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi Tin. Dadi Ya. malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu. Konsen. Wo konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo Iya. dipaske ya. Wis wong tuwa ya. Yen Ngopo? lah? Lah aku neruske Elisa kok Oh, kok kaget teruske. Wah, jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngapa piye? Ah siji rung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mamajang mong karo janur kuning. Yo. Ayo. Ayo tosa. Waduh, duh. Piye to Mbak lek Awak- ngabani sing bener? Awake dhewe wis kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah lek ngabani. Munggah-munggah bar. Wah, Kan sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. dalange marep rono ora marep rene. Tak ndelokke paseno wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo Sa. Oh, aku dhewe. Berarti Mbak Tatin jenggleng lho iki. Apa? Iki iki rada sip iki. Ngapa? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane. Kayak aku iki kaya manten anyar ya. Lah
Lah apa? Ah, wis iki sak radong. Aku diwarai jengleng ya. Ya, ya. Dipaske. Ya, ya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya. Hah? Mburi. Ya. Soalnya aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, Terus? aku kecontonan. Ya ta? Ya wis gek ngarep. Nang di kono ndi? Kene kok. Oh, tak Lah nek. jengleng karo nandi kok nang kono. Golek nggon le rada. Rada apa? Omber. Kembang Ya gentenan lho, masak bareng. Ane ra tekan nek kowe meneng wae. Lah ya piye gentenan kan Tekan musike ku lho. dudut ki ping pindul, jenengan sik terus aku. Ah, pindho kok sih ana ping 3. Sing akeh sisan. Nggo serep. Ayo. Gono ha ha Kecepetan, Mas. Ah, Ngawur lho wong wis jengleng barang kok tetep nekat. ambangane ora. Ya dipaske wi mau rapes yo. Ah wis tuwa kowe le ngepaske wae. Ya karo Risa, ya jal Risa pas rasa. Ah, iki. Aku ki ngenteni kowe le mlumpat ya ra mlumpat. Lah aku iki Kowe ndak mlumpat ki mengko ra suarane ra mung ono gleng ngono tapi ono gleng klek. lah apa wis suara. Lah mbuh. Klek klek. Gluduk. Kok sik Elisa kok omongane kok tekan kono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan ora mung jengleng tapi ono jleng, blek-blek ngono wae. Biasane tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh, ayo. Ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Omah. Kembang. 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 Pacitan. Sarwi. Aja. Enggak napa? Heeh. Aja. Kalem mantenan yo. Lah kok ana. Ah, ngono kuwi jenenge kompak. Kompak. Yes. Sempak yo Lah ngono. nek karo Lisa penak ning ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku wegah. Coba dicoba karo kowe coba. Ya. Piye? Coba. Ya ngono kuwi mau kaya Elisa kuwi mau yo. Aku wegah lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa. Bahagia aku. Ayo Ting. Aku manut kowe lho. Ya. Wah, kene ya iso Apa tetep cocok. maju Hah? Kok tetep maju? Kowe iki wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ngene wae. Eneng kok malah ngenengi mburi. Masa anu sa Piye? rasane ape ro kowe? Milih. Piye? Yes, karo Lisa wae. Ayo, Ah kene kurang menjiwai. Nah, Elisa ki so piye lho? Piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. So sa. Lah Luput dia obah kabar bermasalah pikun. loh nek Lisa iki. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas Iya nek kowe obah ra masalah. Lah nek aku obah iki kabeh do obah e. Oh iya, kabeh iki sak pendopone ya, kabeh bergetar. Anu ngrumangsani Bagor isik. Areng nek aku bagur bres to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembang no. Tekan ndi? Tekan kene. Panas udan. Wis ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling capek
Ya ora apa-apa karang ya mung bakul pecel lele kok nembang. Seneng. Ning anu Mas do disenengi. Pecel lele anggere lelene iki gedhe-gedhe. Heeh. Ling goreng ora pati garing. Heeh. Wis enak. Ates ah. Ya wis tak oi wae. Halo Tin. Boh. Oh. Cemburu Sapa sing cemburu? Si Tatin. Cemburu karo sapa? Karo Elisa. Ah ya ora kok ya. Aku yang milih ndi? Milih aku apa milih Lisa? Cepet milih iki delok. Nek menurut penemumu kowe sebagai seorang laki-laki iki figur perempuan yang ideal itu seperti apa antara dua kuwi? Itu kan wong loro kan siji kuru. Siji awake ramping, sing siji lemu piye? Inilah yang bikin kita bisa kaya ini seperti ini. Kok kaya? Iya. Sebabnya? Kurang mangan. Malah ngece. Nih. Ini Figur. Ora boros Mas. Iki yo ngirit. Soalnya kok bubur. Sorry ya Mbak. Ada. Dadi piye sedane milih sapa kae apa kae? Kae apa iki? Sing jelas. Sing jelas. Sabar to, iki dipresani wong akeh. Yo. Sing rawuh akeh. Yo. Padha ndonga pangestu, ndongake temanten. Lah muga-muga awake dhewe do dingake, aku iso kowe ro kowe. Nek milih salah siji. Salah siji. Salah siji kok retok songo. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Yo ora iso loro-lorone milih tetepan. Sing jelas. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Aduh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anek liyane mondolan we. Yo gak wong lanang ya kudune iso digugu ngono lho omongane. Lambene ora mencla-mencle. Milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih sing nang omah wae. Nang omah iki galak ning ora kaya iki. Iki mah galak-galak iki. Dang. Kowe Tin. Tenan? Ra urung ya Tatin golek sing Iya, mau milih aku ya. Aku seneng Oh, enggak usah pegang. Milih kono ya kono, rasa demek-demek kene. Kok sudimen. Iki tanganku ki refleks. Hah? Refleks. Ya wis kono ya karo kono, rasa karo kene. Gawakno Tin. Pangan. Demok kono mah. Pangan wis bakor brand. brand. Aku kan gawake tilase Lisa apa piye? Ora. Lah piye? Ora bune, ora. Anggere beras entek kok ngene ya bocah. Tobat aku. Nek milih aku ya wis nang kene rasa rono-rono. Iya, Buke. Engko aku mimik ya, Buke. Mimi apa? Ayo mimik teh apa? Teh apa kopi? Kopi pahit. Campuri ora? Ya campuri sithik-sithik. Campuri apa? Raketan. Campuri lemah. Kopi wae dicampur. Heeh. Apa? Aku ra muni lho. Lah emangnya muni apa? Do muni apa? Do muni minuman susu Endomelek. Endomelek. Wis kene mandek kene nek milih aku ya nang kene rasa rono-rono. Engko nek ngantuk bubuk lho. Lah ya nek ngantuk bobok. Ayo apa ya kleru wah galak banget iki. Wis ngentek awak iki. Anteng ngono anteng. Ya. Kena bacotke kowe sing dipilih kok. Mengko gentenan. Maksude. Maksudnya piye? Tegese le nembang ngono lho Tin, aja salah tampa. Oh alah, yem serwel. Apa wi? Biyen mbokmu serwel ya jenenge. Ayo sah, terus ki sah. Terus Lah kowe sing dipilih lho. Kewajiban yang dipilih. Aja doiren, memang aku ki bagus, dadi nyok doiren ngono kuwi. Wis ora usah bingung to. Ya aku tak nembang. Nah, Ya, aku neng Titin. Nang kono wae anteng. Oh iya, cedak ora. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu
bening. Kok sidane putihan? Lah apa? Aku banyu bening jare dicampur. Ya nek kuwi kan mengko, masa ya saiki. Oh ya urung gawa ya. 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 Zaman di zaman perjuangan jur Yo anu jarine Sego jago yen mendro tak silih saben syukur bisa lewat gunung desa Pak Ngelentruk. Ngladeni loro ya, nggih. Ya. syukur bisa lewat
nyiaping gunung wis diaturake. Anjir. Ya wah jan. Kiai telu iso gawe horeg. Ah ya bener. Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Heeh. Nek Tatin nggo klumbruk. Ya ben lah ngopo? Ora Aku yang apa-apa. milih aku ta? Iya. Milih aku ya ora nek elek-elek aku no. Loh, klumbrak-klumbruk ki mah aku seneng e. Hah? Seneng ta? Kok iso seneng nek klumbrak-klumbruk apa? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek Elisa kok kan protes. Oh, lah ya iso. Ya sah. Rak. Oh ya wis. Ngono wae ngegas. Nggih menika wonten pamundutan apa melih Pak? Ya Napa iki iso kae pamundutan. Ya Kan, lali janjine ya ana. Ya. Tekan jam 10 ya kok. Heeh. Tekan 10 esok Ora, Pak. Lah, Pak Bambang mau jam 10. Wes ngebel bojoku, rasah ngliwetno aku ngono. Lah ngapa? Ah wis nang kene wae, pepak kene. Iya. Karang gone wong ewo kok ora pepak Anjir, ora. ah, seneng aku. Ayo diaturake, Mbak Ganes. Oh iya. Wah, iya jembar gone. Ayo pirang-pirang ngene. Lah Ganes, alah Ganes. Worotaya. Ya, apa lek kacer kuwi? Urung-urung kok is mondolane kajar. Terangane kenceng mondol aku. Digeret ora apa-apa engkonku ki. Halo. Weh, halo. Halo, Pak. Ata. Salam sejahtera, Pak Sehono. Sejahtera, Pak sehat Seno. selalu. Salam manis, Pak Seno. Manis. Salam apa? Salam manis. Ya, wis salam manis. Pak Ya. Sehono. Iya. Jenengan ki milih kula mawon bangane wong loro ketok ayu ning gundule benjo-benjo niki. gundule sapa? Ayo bukan ora percaya. Bejo sekong piye? Nah, tak urus tenan iki. kok ditendang piye to? Hehehe. Tak urus tenan iki. Tenan. Ya tenan. Oh, nah, Bejo nah, nah. sekongan di. Elisa kowe gedawan lambe kok sajebulane. Ketoke ayu Ayo. sepatu. Pak niki tenan lho, Pak. Iki jenggok iki lho dagu-dagu iki nes. Oh, untune sik ngisor rada Piye? rada mlebu dadi sik ngarep rada Merongos. Ora. Ngomong merongos. Lambene Nek dawa. Tatin piye, Nes? Nek Tatin. Apa piye? Lambene. Hah? Rasa wedi. Ndang lambek-lambeke gundul-gundulke lagi maju wis gundul-gundulke lho kowe. apik. Apik kan? Apik. Sing apik apane? Nggon ndi e? Pak, nggen kula putih ngene niki ireng. Ireng piye? Kuning kok ireng. Wah, nek ireng ora iso tak pilih. Lah apa? Nggonmu apa? Nah, aku Putih. putih Mbah Sehana. Oh. Putih lho. Oh, oh, iya. Piye? Ngeliling to, Mbah. Wis Loh, ndang kok milih sing putih nggaling? ngono. Ora sah emosi. Karang jak bocah cilik. Bocah cilik apa? Ning, Oh, Pak Seno. Piye? Mbah Sehana gandeng kek nembe ketemu pertama mboten ngertos nek kula niku guru sejarah milenium to. Wo, lah kowe aja tok sepeleke. oh guru sejarah to. Si Ganes iki arep melu nyinden ku ya guru, Pak. Oh, berarti wis tuwa. Wah. Iki SMP ya, Mbah. Mbah. SMP iki. Mbah, Pripun, guru ki- Bu? Jadi gini loh, Nak. Iya. Yang namanya guru itu Ha, tidak Bu. harus tua. Heeh, Bu. 20 tahun lulus kuliah, 18 tahun lulus kuliah akreditasi. Percepatan ki apa sah? Akselerasi ya. Niku Akselerasi apa? untuk jadi guru bisa. Oh, aku we rong Ning perkara PNS apa ora aku ya negara sing lah ngatur, iya sing Mbah. ngatur. Aku ki rong nganti sekolah we lulus kok. Biyen. Mbah. Hmm? Brengose kok penceng to, Mbah? Iku apa-apa dilokke. Mau ndase benjo kuwi deprengose pancen. Hei, Tak pripun, iki Mbah? ora kur brengos le mencek, liyane ya ana le semede. Apa? Ana le layah-layah. Masa aku. Ayo Nes, tampilke suaramu. Heeh, Nes. Iya. Nggih. Heeh. Sak kamat-kamat caos panglipur, Pak, mugi Iya. lumaraping tetembangan. Iya. Katampi kanthi sukolan renaning penggalih. Iya. Nyanyi, Mbah. Heeh, kaya Iki dukun. iki bocahe tuwa ning uteke cilik dadi nek Ah, iya ora Memang apa-apa. kula nganu homo sapien. Ora apa-apa. Engko tak sapih engko, heeh. nembang apa Nes? Pak. Senadyan wujude mung peksi, Pak. Heeh. Oh. Oh, oh. Ngarepe podang kuning Ayo, maksudnya. Bu. Aku ki Ayo, ming Bu. krungu ning ora ana judule mung Nah, sore bener. dadi saya tak apalke ngarep dhewe. Ah, kok nyetel radio kan ora ana tulisane ya. Heeh. Podang kuwi judule podang kuning. Podang kuning. Podang kuning, Pak Geter. Ya.
Pak Geter pedang kuning ya. Aja tok sepeleke suarane apik bocah iki. Ya, ya Nek. Senadyan wujud temong peks. Loro kucing. Saking apik suarane. Iki nyinden kok sangu gendul to, Pras? Padake gendel nok kowe. Senadyan ya, Nes. Senadyan wujud temong peksi. Gawe yo. Lining branto. Gele top. Apik. Belane cilik ning ya apik ya. Apik, mbane gede gombong. Ah iya, cilik ning apik lho. Sapa gede gombong sapa? Awe Apa-apa. ro ngerti sing cilik-cilik kuwi sing tak senengi mang sing gede-gede. Sapa sing Gede ora nek empuk. Tur ya kur klumbrak, klumbru. Ayo. Sapa to kuwi? Ayo gombong. Ayo. Kuwi malah ngapain pelukan kaya tenan habis lho. Ini ora bangka ya. Heeh. Suarane apik, wonge romike gedhe mike. Ora nyempelekke lho, Ah, wingi iya, dan Bang. cilik ning mentes lho. Wes suarane. Halus manis merak. Napa, Pak? Apik kok. Apik apa kekancing kene mau. Sae ora apik. Sabar. Ati. Pinggir aku ki arek ndelok lho. Ayo delok ya Wang Ler. Tertarik sih, Bren. Tarik piye? Milih cilik loro apa gede siji? Nek cilik ki nek tanjak penak banget jajal Lah, tanjak tanjak nek iso. Tanjak Piye? daerah dong, tanjak ki tembung tari. Tari. Tanjake piye aku ora Biyen Tancep. nek ngajari Bu Agnes. Bu Agnes kayak neng isi mbiyen aku kan privat. Oh, meripat. Agnes. Bu Agnes ki sapa? Bu Agnes ki nganu. Sopo, Tasih Sa? to, Pak? Heh? Tasih to. Tak kentel jasmu lho. Siapa ya? Dadi Agnes niki lho, Pak. Napa Lah iya. rencana? Kowe ki muridé bojoku to? Lho nggih, bingek kayak zamane. Bingek. Iya. Biasanya bingek barang. Ah mbok deknu. Oh nganu ndikek kayak zamane nganu Bu Agnes tesih enom. Nek sakniki ra pun tuwa. Wis. Karo tak ijolke kok kapan ngono. Iya. Halus. Halus. Aku asma. Halo. halus manis merati. Masuwengku. Mah kocak Ekspresine. Nong goleki si podang uneng. Sinden kok karo nyekeli lemper to kowe? Iki menghayati Aku lho, dene iki. ora nyekel lemper. Si bodang kuning. Lah kok kuwi ngene iki wae ki ngopo to? Kuwi iki ben kuat Mbok suarane. cobi dicek tesih duk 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 mboten, Pak. Modar ora. Apik. Ketoke cilik kok ngene kok Pripun? wis los. Kok Maksudnya les piye to? Mas pripun to, Mbak? Tegese los. Pripun? Aliran darah lancar ngono. Ora do macem-macem. Ah, Kula rongdong lho, Mbak. Heh? Kula rongdong. aku ya agek sinau kok. Iba bunga hingga tiku. Wah, nyenengke tenan. Ane ya rasa Suarane cekak ning gregele tiba bunga ing atiku. Kae sih nongko blonyo kae ora ngono kuwi. Sabar.
Sabar. Apa sih? Wong ku yo. Apa sih? Halo pantunan. Apa sih? Apa lho? Apa sih si Hono? Ayo, lah jeneng mesti ana ta? Oke. Apa sih? Lah yo bener. Bener dasare ya. Mbak Sehono. Sudah rungon. Celoke nge, kupinge krungu ora? Halo. Sini, Mbak. Sini. Oke. Ndang, moro. Ayo. Sirek, Mbak, sirek. Sirek niku ketane iki lho. Oh lanang. Nggih. Marep mriko sirek mriki. Aku nang kono kok marep rono. Nyiriki sapa ya? Nyanding bis. Waduh, kaget kok. Cilike serondal-serondal wae. Oh. Kaya tuyul. Nyanding bisa dadi Serondol. tombo nek ditayop kalih simbah mengke nggih Mbah. Oke. Ayo, Kan iki Mbah. Mbak Siono. Si. Ganes iki nek kon joget pintere ra jamak-jamak. Iya, coba tayubke ya. Kula pun tahu ngerti kok soalé. Wis, Pak. Nggih pun Nendi? pas teng pasar. Mang kula blantik. Ora kowe rak pas blonjo to kae. Nah. Ora gampang nesu tok. Mboten Mbah. Bocah kok kaya lombok. Mriki Mbah. Cilik. Mriki Mbah. Ya, Kok cah. kuru to Mbah? Alah wong kowe yo entek kok ngomong. Lah menawa dadekke siji ben lemu. Oke. Esuk awan ning omah wis ora rasan. Keluyuran golek sing tak sayang. Tembung agungan.
dadah. Dadah Pak Seno. Heeh. Iki dalang ning suarane kok. Wis dak digoleki mbokmu oke mulih. Jane kuwi jane aku ndek ide malahan kuwi apa Ganes kuwi nganggo jarik sing iso dibiyak ngono lho Din. Dadi nek Nggih. diangkat ki iso ombo. Niki saged ombo niki Pak. Heeh. Kula kan biyak ngono. Ora, aku maksude Lah piye? jarike. Lah nggih jarike dibiyak. Anak kuwi cepet dinyanakke ya ora ombo-ombo. Ane sapa? Cilik jarike cilik to. Iya, maksude di model jarike ngono kuwi lho. Boleh. Dadi nek Diwiru dibuka niki karo nggo joget ki iso ombo Iya. jangkae. ben iso lincah. Heeh. Nggonamu sesuk dibiyak. Iya. Nggonamu Mbah. Biyakan nggonamu iso ta kuwi? Engko to Tin. Ki jarike lho. Engko. Iki. Aku ki lali e. Lali piye? Lali biyak. Ora nganggo e. Ora nganggo apa? Ora nganggo cathok. Catok. Ya. Cathok. Cathok ki ikat pinggang. Oh. Bahasa Indonesiane ikat pinggang. Ya. Iya. Oke. Oke. Tengah apa pinggir? Lah manut. Ya, saya sing tengah. Ah, iki saiki genti sik tatine mau siapa Elisa wis nembang. Iya. Tatine genti. Lali Apa? janjine ki pamunduran saka Pak sapa jenenge? Pak Haji. Pak Haji Saidi. Oh nggih. Fajar Group. Iya. Nah, wis pokoke lali jane bangsa lali wong kowe ya ora krungu kok ta. Terus. Aku iso. He? Ya, bawani. Ya. Terserah bawani apa. Bawane enten saking ngene Pak Geter. Oh iya, heeh. Sing leng ngarang ro aku kae ya Ter ya. Heeh. Dina Minggu kang tak anti apa Mbah? Melu ngampet. Tina muni Toto-toto tangane ke atas. Ora iki. Oh iya iya. Rasa. ora tuh Tak kira nek nganggo amin ngono. Rasa ke atas ki cendhek tangane kok. Yo. anane pijerasa maya pintar golek alasan Enak tenan. ngandar-andar, angen, duka,
Aku sumuk tenan ya. Hah? Sumuk Mbah aku dilapi Mbah. Tak lapane. Kuwi lho tisune. Ayo golek juga tisu kuwi mesake tatin ayo dilapi. Iki lho. Kuwi lho. Sing basah ono ora? Lah aku wis basah kok tambah basah ya. Oh iya tenan. sing kering. Iki Oh. sing ngenong lambene. Masa Maafke lho. sing empuk Empok-empok. keringetmu. Aduh. Lho kuwi lho dilewer Gon nang irung. pipi, gon irung. Oh lah iya. Dagu-dagune. Gon janggut. Bocah kok isine korban nyutrok. Lho dilewer meneh medun. Medon janggot, Mbah. Wes nggonku dhewe ndlawar kok. Lah tak lapi genti apa piye? Hah? Tak lapi genti. Terus Hah? aku ya sumuk Lah iya tak lapi ya. Heeh. Tenan ya. Aja nggo bagor, Lah, nggo tisu. lah iki tisu. Heeh. Endi sing teles sing endi? Do merem to. Lah ya ben meruh lah. Isin aku. Gak dilapi. Mesake. Enggak endi? Ayo gon bathuk kuwi apa medun Kon kok? bathuk. Ini bathuk, terus irung. Wong dilewer ngono kok. Lah, Gon cangkem ya ketoke kemringet ngono kok. Nganu tak amploke saisune wae. Gon kene lho, kene ditutupi, kene. Gon kene lho. Terus terus kene. Kene ki. Nah. Iki ya setan kok sawi. Apa wong wis urip kok kaya mayit. Ngono kuwi carane. kok yo meneng wae lah ngapa? Hah? Wah, langsung artis to, Mbah, kandhane kok. Fotose di-upload Instagram. Kesenengan. Kowe ya ompong jebule. Saya semrowok. Ya. Matur nuwun ya wis ngelapi. Iki urung Kok rampung. ora krungu disumpeli ya. Mangga. Kedak-kedak. Jancane. Sampun, Pak. Ya matur sembah nuwun. Nah, mingkari siji iki pamundutan dibablaske sisan. Oh nggih. Apa pamundutan kembang rawe saka Pak Cokro Lele. Oh Pak Cokro Lele. Cokro Lele. Wis tenang wae, tendane tekan jam 10. Heeh. Tendosko nggodhian rapet. Ya. Sinten ingkang kapiji, Pak? Ya, anu Mbak Ika karo Mbak Agnes loro sisan. Oh Wah. iya. Wis. Monggo iki. Engko do ngelapi aku kabeh ya. Kantika. Ngelapi. Ngapa Tete? Ngelapi kok didusi. Lho, krungu ora? Hah? Ngelapi apa? Ning aku kosokan dhewe aku. Wah. Iya. Lho, Wes. cantik-cantik meneh iki sing Cantik medhun. meneh iki. Oh, Aku dek enom 10 kok. 10. Heeh. Lah iki berarti kuat iki. Iki papat dadi. Ah. Ditung ping papat aku wis nglumbruk. Tengah mriki Mbah Seono. Wah, iki sapa Ben ya? pas ngono lho. Kok cilik ning cekli. Apa sing cekli? Kaya pijengki. Kok iso? Napa? Untune dibetheki ya. Dibehel itu. Oh, dibahel. Oh. Gaul. Tar aku nek dibetel. Ya. Kembang nggih, Mbak. Kembang rawe pamundutan saka Pak. Tembang rawe. Cokro Digawe Lele. anu anyar pengembangan ya. Apa? Piye? Anu biasane pengembangan luke kuwi mau cengkoke. Iya. Pengembangan pripun toh? Wes nek ra krungu tak lapi. Kok Woi, kala iki. Halo Mbak Seono. Pangling aku. Kok pangling? Lagi pirang dino ora ketemu lho. Aselat gembil. Awe kok kan mangan wae. Kamu orang mangan lho aku. Ayo ora apa-apa. Ya. Ben sehat. Kangge bawa mboten, Pak? Iki wektune mepet rasah wae. Rasa Nggih. mepet. Mangga langsung loro sih, wae. Joget. Kembang rawe. Yo dados.
Seana. Iji. Mbak Elisa karo Mbak Tati. Ya. Wis kepareng ngaturake ya, Mak. Iya iki malah wancine nganti wis tekan jam 1 ana. Ya. Wis kebablasan. Ayo diteruske dhisik critane, Nggir. Ayo tak derekke, Mak. Yo, Nggir. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing gupit sanggar sangarum kena gantung campur nalika semanten ki lho ra petruk kanthong boleh mlajar-mlajar tuming gawe nangkan ayo wati tiuping angin sumyak swaning karengyan samirana mawon kulawan riris lumrang kantaning puspita karenggan putyan ira
sang Wijawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang ler tandure sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita hameng Sang Hyang Pratangga padidul saking Brangwitan karing amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya duwitatasing kamandyan dewasane nana wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukra Mangkara tumpak mendo tete kalapa sumawer cita Anggara Rakata Buta Maesa Respati Mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Hasta Hastana Dasa apa to pertandane kang gara-gara nalika sementara ampun kinarya ngurmati Wijirepat Punakawan luar Semar Gareng Pituswara Bagong ingkang samejekan madani ora romba Wijirara Sanggarapat Punakawan medal tlatah ngayodja karta
Kae arep sowan bapak ning wancine wis kudu metu gara-gara ya mampir ngororo mbuh supaya iso gujik karo Garing karo Bagong tetembangan suka-suka parisuka mangun sukaning manah
ngaturaken panuwun dhateng panjenenganipun ingkang pinantung pakurmatan Bapak Bambang Sulistyo Marskal Purnawirawan Marskal Madya ingkang sampun kepareng paring kaludhangan lan Petruk sak rombongan ambal ingkang kaping kalih kula sowan wonten ing mriki ingkang kala taun ingkang sampun tebih menika nate dipun timbali Pak Bambang. Namung nuwun sewu pendhapi menika dereng dados. Samangke dipun pamanaken wonten ing pendhapi ingkang sakalangkung sae kados mekaten menika. Matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Bambang dipun sampun kepareng misuda utawi mriwada Sri Nugroho pinanganten kekalih putra putri sampun kadhaupaken mugi-mugi anggenipun mangun katresnan anggenipun nangarakit kalining tresna mboten namung dumugi wanci ingkang cekak namung kula suwun kanthi sanget dumugi kaken-kaken inen-inen pikantuka barokah sakinah mawaddah warahmah saged pikantuk talining tresna inggih menika wujud putra ingkang sakmangke saged dados tetali tresnaning tiyang sepuhipun. Matur sembah nuwun Bapak Bambang. Nggih. Ing atasipun panjenengan menika nuwun sewu. Panjenenganipun Bapak Bambang menika ngasta minangka dados pilot utawi penerbang pesawat tempur. Ewadene tresna dhateng kabudayan wayang kulit. Dangu sanget petulanganipun sampun tepang nalika semanten dipun dawuh pados nyobi dhateng gongsa ingkang mapan wonten ing Jalan Solo mriku lajeng tumbas ringgit lajeng sakmangke Bapak Bambang piyambak sinau utawi ngangsu kawruh babagan pedalangan. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi pinaring ana kesarasan, pinaring ana katentreman, pinaring ana barokah tumanduka dhateng inggih menika pepunden kula ingkang nantung pakurmatan panjenenganipun Bapak Bambang Sulistyo. Awet-awet anggenipun momong putra wayah saengga sakmangke saged numangkaraken pagelaran wayang kulit menika wonten pundi papan. Namung kados kadu panjenengan menika ingkang saestu saged nglestarekaken dhateng Pak inggih menika wujudipun seni budaya adiluhung ingkang winastan wayang kulit kados dalu menika. Matur sembah nuwun. Nganti persasat kaya wis entek kringete Petruk mergo wah panase ya wis ora umum nggih. Kala suwe wau mboten wonten papan ingkang sela mula ya umup. Nganti ngarepku tak naiki pas angin. Mubenge alun-alun, Bang. Ya wis ora dadi ngopo sing penting eneng angine. Dijerengke gamelan mayang apik-apik ora jamak kelire ya luar biasa, wayange ya luar biasa, gamelane ya saingan nek ronggon kuwi. Apike ora jamak-jamak, suarane ya kemrempiang, wah cetha ngumandang. Dijajarke sinden songo ya apik-apik, bintang tamune ya cakrak-cakrak sigrak-sigrak. Omong ming tempuk kabeh ora iso. Dhewe-dhewe ting blengok ora karo-karo. Ning kersane Pak Bambang kaya ngoten ya ora dadi ngopo. Mula janjane sinden-sindenku ki nek upama didapuk bintang tamu ki jane kudu training dhisik. Dudu training dhisik, coba dhisik. Dadi suarane iku ora tabrak-tabrakan sing kene arep nyuwara, kene nyuwara, sing kene arep nyuwara, kene nyuwara. Ning insyaallah nek wis dadi wah dadilan kompake, dadilan apike ya ming gurung kulina wae. Mula dikerepi le supaya para penanggap-penanggap iki ngaturi bintang tamu saka kanca-kancaku supaya iso kompak, iso diandalake ana ing peperangan. Ketoke iki wiyaga-wiyaga ki ya duwe potensi dadi bintang tamu ning ming ping pindho le ketok ndagel. Bar kuwi wis kentekan bahan. Ming plunga-plunga ora karo-karoan. Matur sembah nuwun. Ning nong. Nembang sing kepenak ora ana kancane ya dhewe ora dadi ngopo. Kedhep tasma aku nyawang selendang biru. Kasihan
Neno neno neno. Ya, sore mau kok urung ketok suarane Mbak Ayu Purwalestari. Slendang biru. Ah. Dengaran iki sinden-sinden kok ora nganggo slendang. Ya mbok menawa dipaske karo kebayake. Nek biru ngono cocoke ya ora usah nganggo lendang ora apa-apa. Nyelaki janji. Monggo. Selendang biru, selendang biru, selendang biru, among enaki hati. Nora tekan batin setiamu. Ya Selendang biru tetep ana janjimu. Lajeng dipun dawuhaken Strobak monggo. Tetap ana janjimu selendang biru. Piye kabarmu dikongkon karo bapak? Slamet to, Tru? Pangestumu, slamet. Ora remban suwi japa nganti tekan dina iki wis sowan menyang papan kene. Syukur, syukur. Kabur kawusanane ora arep tak aturake nang kene. Ning kok tak aturake wis aku sowan karo bapak. Oh iya, kuwi prayoga, prayoga. Heeh. Sowan ngersaning pepunden ya kuwi Bapak Bambang Sulistya. Heeh. Pak Bambang tuku gedang. Lho. Kok tuku gedang apa? Suwuke liwong lho, Tru. Wah, iki ora beda. Ki Pak Bambang ki punden Purnawirawan Marskal Madya. Oh, Bambang Sulistya. Bintang 4. Padha karo aku. Lho. Aku bintang kecil. Bintang kecil bintang berbintang antil mencerat ora senengane ora kepunden kok disepelekke ora ewo apa Tru ndhawuhke putra putrine reng ayah ndhawuhke putra putrine muga-muga sakinah mawaddah warahmah iya ndonga ya kok heeh muga-muga tekan kaken-kaken ninan-ninane padha tresna tinresnanan ha iya muga-muga ora ming kandhek beberapa waktu le tresna kuwi ora apik merga wong dadi manten ya Tru. Heeh. Kuwi pancen wis diniati lahir lan batine urip bebarengan mangun bebrayan mangun tembayatan. Iya. Sing dienggo conto karo rasa wong liya-liya bapak ibune wae. Isih atut runtut tekan seprene iso nyukupi marang kulawarga. Ha iya, ya pancen bener kok ya. Mula ya disuwun kemenyane Pak Mas putrane Pak Bambang ki nulato karo Pak Bambang lan garwane kuwi sing padha atut runtut bar nyanyi bareng wae cipika-cipiki. Ha iya. Ketok le rukun romantis. Ha iya. Kowe iki nek nang omah ya diklunake ngono kuwi kok. Aku kulino cipika karo cipiki karo bojone tanggaku. Saedian ora.
Aku nek karo bojoku saking kulinane ya golek liyane. Pandangan liya. Lorku kae rak jenenge Tumiyem to. Heeh. Anggere bareng nyapu latar kae tak celuk. Weh, Yem. Halo Mas Bagong, wah melayu terus cipika-cipiki. Nggunangan sing lanang cilaka kowe. Ayo nangguh wis mangkat kerja. Pancen cah nekat ngane Bagong kowe. Petro, apa Mas Gareng? Ya. Suka-suka pari suka, seneng-seneng mau sore wis ngetokke tetembangan sing gayeng sing gumyak. Ya. Gandeng Pak Bambang ki ya piyayi budaya, ya piyayi nek ngasta ya klasik. Ha iya. Mesine wae ya butuhake utawa ngantu-antu karo tetembangane awake dhewe sing klasik-klasik. Gandeng iki acarane pernikahan ya dijumbuhake karo pinanganten sak karone reng. Ha iya. Kudu ana mawa pitutur bab olah katresnan utawa menambut saling akrama. Kaya to nek tembang gegarane wong akrami, kaya nek tembang setya tuhu lan sak piturute. Heeh. Iki le mayang nang taman kanak-kanak apa ya, Tru? Ayo wis ben wong jeneng bocah sesuk prei iki malah justru cah semono-mono kuwi ditepungke karo wayang ro gamelan. Men ngerti lho. Apa to sababe piyai mbiyen ki malah justru ngerti ro wayang ro gamelan. Mbiyen ki penonton wayang wis beda karo saiki kok, Gong. Nek biyen ki yahine iki nek cara Bantul kuwi sing kakung wis kondur sing nonton ibu-ibu karo nggendong anak-anake. Mul anak-anake anak-anak biyen ki mesti ngerti wayang gamelan. Ngono ya? Heeh. Nembang, ya sing ana surasane karo katresnan. Oke. Sapa sing arep tok dawuhi kok, Reng? Nyun pambiyantune ya mau Mbak Ayu ming sak teraman saiki Mbak Ayu meneh ya ora apa-apa arep nembang apa langgam Setyatuhu oh ya bawa Sidaranda Sidoase heeh ya omonganmu apa tekan kono wae lho pamintaku lho dane manten ki rasa diular-ulari rasa dinahi pengertian bab wong dadi manten ki ngrungokke tembang ngene iki dadi pitutur kok Truk ya nimasita ase atot runta tansah reruntungan yen sarina sawa ngene wah apik suaramu apik budaya datan kinggang bakul jamu kinggang pangalaman totok mudar pasrahke Mbak Ayu wis suarane luwih apik sarambut lho apa tegese datan kinggang sarambut lho ora iso pisah nadyan mung sak rikma ki cilik banget kaya ngene iki ning ora iso pisah tetep manunggal tunggalan nyawiji ayo lamun adoh caketing ati nek ragane adoh ning atine cedhak ngono iki lho karepku ayo terus lali aku lali ora usah dieling-eling men pasrahke Mbak Ayu wae yo mangga Mbak Ayu aku jek utang 500 ya ayo sekelingan ket mangu sing lanang saka mburi muni 500 kaya ngeling iya mangga panjalukku Nimas Sido Asih tegese diajeng sing tak tresnani iya atot entut atot retut
runtut tansah rerunungkan. Lho, aja tukar padu geger terus. Saben dina ora ngomongake rina ora ngomongake ratri kudu rutut manunggal. Datan genggam Ora kena pisah rambute terus. Ah iya. Kok kowe ora kena pisah nadyan mung sak rikma. Ya. lamun adoh caketing iki embane upama sing kakung kuwi kerja ning luar negeri upamane tro Ya. sing putri ning dalem kuwi tetembungane lamun adoh ragane ning caketing ati Lho. rempelone ora melu kan rempelo barang rasane tetep nyanding Ya. ya yen cedhak tansah mulat yen cedhak kudu prayitna ngati-ati Ya. sida asih sido asih tahu jane. Nah, ngawur banget. Apa? Sido asih tahu. Lah sedane si asih dodol tahu. Sido asih tuhu kupinge. Oh, tuhu to? Tuhu. Udu tahu to? Udu. Nah, ngerti ku sido asih tahu. Sido asih tuhu tresna asih ingkang satuhu. Heeh. Ya. Pindha mimi lan min tuna wong wis bojoan ki ora usah dadak ngrangsang, ora usah dadak kepengin apa-apa. Lho, anane mi ya mi. Heeh. Lho, kok anane mi ya mi? Lah kuwi pindha mimi lan mi ayam min tuna kuwi anane mi ya dipangan mi, anane apa ya pangan ora usah dadak werna-werna, ora usah dadak. Cuma wis di bojo kok anggere mangan Mas, tukoke spaghetti. Antil kok. Anake memang mangan balok kok mbokne spaghetti. ayo Endi? Kuwi cakepan yo reng tak pupuk modar kowe. Nimas bareng Angel. Ana tepi wajib kira tak artekke iki mergo aku arang nglakoni. Iya. Angel terane. Kadang-kadang kok iso kedisian barang aku. sida asih
Mat-matan yo ning. Ya iya, ya mripatmu melek. Mat-matan ki tembange iki mat-matan. Oh, ngono ta? Heeh, oke. Aku kang kendangane tung-tungan wae. Oh iya. Aku kang setya satuku tung-tung. Tung-tung. Ora ana wong tak kotok sirahe ora. Wira bedayan. Maksude tuntungan ki nganu apa jenenge kaya apa? Selo lho, entek-entek dung-dung. Nah iya, oh iya, manut pengendange wae. Mangga. Aku kang setya satuku wit biyen nganti saiki Kaya ngene iki nek disritekke tenan dimatke cakepane tenan ki dadi pitutur tumaping pinanganten kaya terus. Ha iya. Neno mugi lestari ya. Mugi atuk. Apa? Mugi antuk kok mugi atuk. Yo. Neno mugi antuk berkah ing diri ati kapok tansah mau langgam apa ning langgam setya tuhu ya